terminal Purworejo ngeterke sliramu lunga rasane ra tega atiku tambah nelongso ning terminal Purworejo sliramu ninggalke aku rong taun pamitmu sedih rasane hatiku ning kene aku setyo ngenteni nganti tekan kapan sliramu bali opo sliramu lali janji sehidup semati bingung rasane hatiku rasa kangen aku pengen ketemu yen pengira bisa turu mergo mung mikir sliramu ning terminal Purworejo ngeterke sliramu lunga rasane ra tega atiku tambah nelongso ning terminal Purworejo ngeterke sliramu lunga rasane ra tega atiku tambah nelongso ning terminal Purworejo sliramu ninggalke aku rong taun pamitmu sedih rasane hatiku ning kene aku setyo ngenteni nganti tekan kapan sliramu bali opo sliramu lali janji sehidup semati bingung rasane hatiku rasa kangen aku pengen ketemu yen pengira bisa turu mergo mung mikir sliramu ning kene aku setyo ngenteni nganti tekan kapan sliramu bali opo sliramu lali janji sehidup semati bingung rasane hatiku rasa kangen aku pengen ketemu yen pengira bisa turu mergo mung mikir sliramu sesuk minggu dek ayo takjak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo kutha Purworejo dek sakuleng ayu Jakarta kutane resik tur akeh tempat wisata ning Purworejo pengen ngerti endahe kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono yen sliramu melu dijamin ora kuciwa tenane ora percaya apa buktekke sing paling gede
sak donya. Ning endi wae Mas tepate pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas Sesuk patuko keduren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo takjak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik, ora akeh tempat wisata. Mlaku ning Purworejo pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas tepate pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas Sesuk patuko keduren. apa bener Mas beduke kondang kaloka. Bedhug Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas tepate pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas Sesuk patuko keduren. Mbok, aku wis ora kuat, mbok. Wis sesasi aku lunga ning Jakarta. Nglamar kerja ngalor ngidul oleh gawean. Duit entek ngelak-ngelek ora mangan. Mbok, rasane pahit tenan, mbok. Tak lakoni aku turu ning emperan. Koyo ngene rasane dadi pengangguran. Ning Jakarta jebule rekoso tenan. Yen koyo ngene becik aku bali desa. Nyekel pacul
aku nandur palawija yen koyo ngene becik aku bali desa nandur jagung nandur pari nandur telo timbang nang kutha uripku dadi sengsara sapa ngerti ning desa uripku mulya Mbok, aku wis ora kuat, mbok. Wis sesasi aku lunga ning Jakarta. Nglamar kerja ngalor ngidul oleh gawean. Duit entek ngelak-ngelek ora mangan. Mbok, rasane pahit tenan mbok tak lakoni aku turu ning emperan koyo ngene rasane dadi pengangguran ning Jakarta jebule rekoso tenan yen koyo ngene becik aku bali desa nyekel pacul aku nandur palawija yen koyo ngene becik aku bali desa nandur jagung nandur pari nandur telo timbangan kutha uripku dadi sengsara sapa ngerti ning desa uripku mulya